peteng rasane ati kang nandang sangiting liyan hanyawan aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Matur suwun wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati
liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatak lakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah kadaden tenan duwe omah sing ra berisik kebakat tresnan kepak kasih lan sayang sok gede harga tadi apa ya yang